Wis kula manut jenengan kemawon Monggo Pak Gus, bawa sak langgamipun, monggo. Isindene loro iku kesel ketok. Ora ya Mbak Ni. Nggih. Suatu kehormatan kisanak nggih. Pramu nyintingannya apa mbuwimu? Jadi selamat sore untuk semuanya yang sudah hadir di kawasan Jaraan di Markas Cipto Budoyo. Jadi niki tembangnya tembang Jopo Montro mawon, mungkin benterang, menurut ya. Yen ning tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang mega hingga koso sunta kon wartane reki janji-janji ku eling sumadhat ras sing tias ingsun nimas ingsun prastya sinet senan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan super khusus nimbah Bayan Samelan karo Kang Jodo di pagelaran sore hari ini bersama Cipto Budoyo klasik. Yen ning tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni tekamu marang mega ing akasa nimas suntakoke pawartamu Kang Tur semoga pinarak janji-janji aku eling wong manis sumadhat rasane ati lintang-lintang iwi-iwi nimas ngenteni bulan dadari semono janjimu disepseni mega kartika kairing rasa tresno asih yen ning tawang ana lintang cah ayu ngono tangi sing ati pinarong swaraning rati nimas tresnaku sundul wiati
semono janjimu disekseni mega kartika kairing rasa tresna esih yen ing tawang ana lintang wong manis rungokno tangis sing ati pinarung smaraning ratri limas tresnaku sundul wiyati semono janjimu disekseni mega kartika kairing rasa tresna asih yen ing tawang ana lintang wong manis rungokno tangis sing ati pinerong swaraning ratri nimas tresnaku sundul wiyati. Yes, bangun bersama Cipto Budaya di sore hari ini. Lho niki Pak Kus kula nggih matur suwun nggih sami-sami sampun derek-derek atur pas sumbang tetembangan wonten sian pika lan ugi pas parit katuran pinara matur nuwun rawuhipun lan menika wonten panipun Mbah Karji Gunung Bolo abdi budaya kaliyan kanca-kanca monggo pinara ingkang sedo. Ayo Tuhanku, ayo sasarangan kalian, ganang gandul, ayo le, seso umbah-umbah. Woi, monggo dulur-dulur katuran minara wonten satu mriko Mbah Karji. Arep dipun kare. Mas Farid matur nuwun rawuhipun. Woi, yo. Ayo tuh. Krimbing budale prajurit muda atrosa agem prang maju nuju palagan swara campukan nitir kaya ing antare kesabatut sama
berat rata banawa Krimping budaling prajurit kuda Wasak gemprong lumaju jebalakan suara cambuk angin ayo lo tuh kaya ing antare kesok pecat sepatiman anggaret rata benawa krimping budale prajurit kuda terus gemprang lumaju nuju malakan swara cambuk anitir kaya ing antaring sapecut sametiman berat rata banawa yo ya ya yo lo ye ya yo ye ya yo ye ya ya yo ye ya yo ye ya ye ya yo ye ya So
Yo. Saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk kare manis rasa ilang manise nyatane lali sumpae ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng esamu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk kari manis rasa ilang manise nyatane lali sumpae ye piye karepe yo yo ayo ca kembang ayo ca budaya. Bukan kantor Mas Dedi. Oke. Yuk. Lo. Yo.
Ayo tuh. Ayo. Awas. Dadi krojokan saben-saben diileki nanging sajai ganteng wae Pula-pula wis bacaku ya dek ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu ciper jo samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir manuk gagak kok aku merah pancen sengaja pancen dijerah aduh mas sakit hatiku kadal mangani roti ndang tak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli bekacang kembang kedele glopak glape dadi gawe yen pancen dikarepake ayo ikhlas aku terno mulai yo Budot. Kowe kok kowe.
Ayo. Ayo gara mundur. Satu. Ayo. Yo. Goyang sini. Sek dulu barongan foto beling. Rene ya tak tempiling. Ayo lo Maudi. Masuk terus. Dalam sayang wayahmu. Yo, saya kok sampai. Maudi bantuin Masya Allah. Ayo mundur. Lok. Ayo tuh. Lok. Ayo. Ayo Ron. Giliran aku lho, Ron. Lok. Iya. Oke nih udah. Ye. Ye. Iya. Lok. Ayo gara. Ayo lo. Ketu. Sekejang. Cilian rusak. Yo. Ayo tuh pasti sedang disiap nih. Daya. Panggang penting. Ayo. Lok. Ayo gara. Ayo. Ojo. Ojo boyo enggak. Dasku petuten jare. Lok ayo. Wok. Oh, Mas Yono ini Mas Yono. Hop. Lok. Break dhisik, Mas. Batoke elo sirama menyang kutha oleh payung kutha pacentit lolobah wong mati ora obah yen obah ngateni bocah yen urip golek duit ayo
ye ye we oh ye oh ye matur sembah nuwun dhumateng para sesepuh darasan para sesepuh. Wonten panipun Mbah Bayan lan ugi kanca-kanca Mas Farid wonten sonten mriku Birawuh matur nggih panuwun. Ayo cipta budaya. Ahe. Ho ah ho ah. Ahe. Ahe. Lo lo lo. Le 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 le. He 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 he. Sompret kempol tungkol kota Slendra keripung imbah konang loro tor Slendra salompet bela jaran ke panjongklang merake miber macan mangat megap bocah gantong kalian kiprah kusno kagungan reak penyoso dadi usoto. Ayo ora krasa banyu ayo apa kowe nyapa kene no ayo aku ingkang terno bali maneh. Ayo. Rasa dhuwur. Yo. Yeah. Yo. Ayo. Ayo. Ayo matur nuwun Mas Budi. Nah aku tambahno Mas Son. Sing iki lho Mas, sing iki lho. Sing iki kontrane namune Mas Son.
Sing kuning. Kabel kuning, Kabel kuning. Ayo. Ae. Oh, he. Oh. Wah. Gek kontrol. Yo. Ayo Der. Cipta budaya wantine nyuwun balik. Ho. Oh. Kono lho.